ngomong kula kusing mau demenan saling memadu janji. Oh iya, kula durung weruh arane sampean. Aduh, lupa daratan lupa lautan yang wong wis demenan. Iya, kaya dunia deke wong loroan kelingane. Loh, iya siapa ya maning-maning kelingane mamaku elah mamaku elah asale wong ganteng dhewe asale wong ganteng dadi gawe kelingan. Engko cemburu ibuku. Aduh, kanggo mimiku sing paling cantik dhewe ayune lak kapadane sabar pagidul. Sapa je Kang Mas sampean? Oh kula Singalaya. Ayo semene ayu kula. Iya. Aduh, sapa kan arane kah? Lalen takon marang sutradara. Ayo. Takon disit. Arane Mantili je Bidasti. Aduh, baka Bidasti mah tukang dagang serabi. Ora ku. Bukane tukang kuclah. Kang Mas. Kutrem, arane Kutrem. Kutrem. Terus terang Kang Mas. Iya. Kaya-kayane kula mong pisah karo sampean senajana cintane kula wis saling memadu ya. Tulung trimana cintane kula Kang Mas pengen weruh sampean. Iya. Asline kula lagi kedanan kelawan Kang Mas Adiwijaya. Oh iya iya. Tapi langkan Adiwijaya lebakin kesempatane kula. Sampean sing dadi gantine Kang Mas Adiwijaya. Oh demenani Gusti Prabu Adiwijaya. Aduh ampun sihu Gusti Ratu. Aja merendahkan diri Kang Mas tangi. Niki kula salerse kula iku telik sandi pengawas. Kula niku Singalaya senopati andal marang Gusti Prabu Adiwijaya. Dadi mbok kula salah tangkap kula njaluk pangampura mbok kula kawanin wani anadaraken rasa kena cinta kali panjenengan kan kula rasa berdosa. Persetan kelawan ucapan-ucapane sampean wis aja munafik Kang Mas senajan Adiwijaya minangka pemimpin sampean. Tapi insun ketresna kelawan sampean Kang Mas sumaning ayu kemarahan manusia sedipongke tanpa diukur nanging sewaktu terobar api dalam dada buk marae sang Prabu Adiwijaya kaya Kang Mas mengko dadi kurban gara-gara cinta wong Kang Mas dalem aja sok suci sampean dadi wong lanang. Boten kaula suci. Berarti bakal mengkonon sampean iki mong nrimat cinta ini sun. Kula mboten nolak sinten kemawon ngadapan kula suwijine wan mudya kang wandani ibad akan widadari turun sing kahyangan. Akulah jatuh cinta pertama hati meh hancur daratan andelengaken kesumanan ayu menghargane Kanjeng Prabu Adiwijaya lebih besar daripada kula cinta kali panjenengan. Berarti sampe nolak. Dede kaulan nolak kalau mempertahankan papai murki yonoko Kang Mas. Iya wis aja dipikiri pemimpinnya sampean Adiwijaya. Langkahnya Kang Mas Adiwijaya cuman sampean tulung gak Kang Mas terima anak kula Kang Mas bener-bener sampean cinta lamun ke cuman yang ayu maksa marang kula kula ngerasa ketakutan daripada kula nanti jadi pemuda decap marang kediri hibartakan gara-gara wanita. Wah aku lebih bagus sirah sirna marang adepane kita diwek arep nganekaken supaya hindar marang adepane kula sampean. Wahai Sinatria. Iya lancang pengucapmu jadi semeni sun joroge semeni sun cinta karo sirah tapi sirah nolak kurang ajar tak perkosa sirahku ya. Allahu Akbar. Ajiku Bayu Badra. Bayu arane angin, Badra gedhi. Ibaratake Bayu Badra. Kang Mas. Allah. Kula ne melu Kang Mas. Allah, Bayu Badra. Bayu Badra. Bayu Badra. Bayu sabok tak perkosa. Bayu Badra. Duh. Loh. Kabur ilang tanah napada. Oh, tak ndelengaken cuma ngatega. Dudu ngatega
isun dhewek ngrasakake. Duh, wong ayu aja dadi saling aku sebagai pria. Duduk karena cinta takut isun dhewek terbilah-bilah tubuhku sipage satria. Guru, guruku, idadar si Batukala. Aku adalah murid Mamanya bos beras dewe. Kula pengin sujud menambah ilmu kali panjenengan. Oh rupanya ana sapa kin? Seret lewat panca indra sing cukup tajam. Sumpah ing lebak yen sun masih isun amatek ajiku celeng belek bekananda lagi waktu masih perengah wong selaksa pada rebah waktu bengi rep sirep adem asrep mamaine bos bener bobol mangsa wuru sampean kula peperepan mamae dani mamae murgiono bos oci bos sawange angker tempat jineman aja laka manusia sing jaga papere pengalah pusakane endi kini adalah prajurit-prajurit Kediri waspada kagan lan rongokaken iki ning sejroning pacimatan pating gledeg pating kemantus apa ning suarane ngapa iki patut kita curigai bila perlu dilatar okapung wakul gelar waya makap aja sampai derjana ada sempat kangguluh dalam minggat ayo kita lo mampu monggo monggo sesempat peperepan mamene bos beras Papa Edani kenyak sini. Alon Rayi. Sawijine tetenger lan tengara. Lolong-lolong serigala setan kang mengalun sendu. Iki nandhakaken manusia kang duwe hati jahat. Tepat ning sekitar regol kepatian neman. Tempat ajimat leluhur pusaka-pusaka keruhun Kediri. Trayi. Sawise kita napakan sikil ning gedong pacimatan. Kelawan nyebut assalamualaikum ya alimun goib. Allah. Keberadaan ajimat-ajimat leluhur pusaka-pusaka keruhun jelas rayi semrawut lan acak-acakan pangestu dawuh berarti dugaan isun kabeh sangat mendasar anane dirjana sakti kang mlebu ning sejering gedong pacimatan luwih bagus supaya aja ana timbul hati penasaran dikontrol rayi ayo rayi kita bareng-bareng ngontrol ya ayo
Wis ciri kegawan ing janji paperepa kegawang janji ladalah diberesi dipajang seperti semula rayi sing rapi. Iya bener. Coba ditipriksa tut sawiji rayi keberadaan ajimat leluhur pusaka-pusaka ruhun Kediri apakah masih utuh, apakah di antara pusaka ajimat ana kang lepas akibat ulah durjana sakti kang nembe merembes ning sejroning gedung pustaka atau gedung museum. Pedang mata sewu masih ana ya rayi. Kukuluk cabang ya anak. Terus diteliti diperiksa. Tumbak ya anak. Ku? Lah. Apa rayi? Bedama pusaka. Ana diantara pusaka sing langkan ing tempat panggonan tentune. Ya dadah. Kira-kira pusaka apa kira rayi? Kumpul rayi kumpul. Seolah-olah gawe kaget apa? Kang terjadi di sejroning tempat pajiwatan. Primen rayi. Oh. Rupane mah kodam pusaka blenderi makna iki rayi. Aduh, Kakang. Iya. Ternyata ana bedama pusaka kang langka. Termasuk iku lambang keagungan Kediri. Bokat kurang teliti rayi, sepisan maning coba sing akurat. Coba. Bokat murak ning kana ya. Ning sor, ning iringan, ning guri sing teliti, sing akurat. Jang digoleti dilacak. Aduh. Leres Kakang. Boten wonten. Bener langka. Ner. Menurut penelitian kabeh prajurit-prajurit termasuk calon dandaning Kediri bahwasane pilar kekuatan kota Raja Kediri anak Kang Boyong lolos saking gedung pustaka. Berarti jelas rayi dugaan sementara Kakang ana durjana sakti kang merembes ning sejering gedung pajimatan iki sangat mikuati, sangat mendasar. Aja sampai terlambat kita lacak, kita udah, kita tangkap durjana mau rayi. Minangkane bos beras kebe gimana sayang bapak repane keding papai murgiono aja lali selawase papai ani aja sok digawe lamun. Sawise kita anandingi angadu akase balung rosaning tenaga kandeling kulit kelawan wong Kediri papere pangan iman lan saya tapi kita kurang sempurna lamun durung nukulaken gelaga alang-alangan ananing Kediri sebab minangka susukane kita aja putus asalan putus harapan. Keringan kena pecik. Kang Baron, umpetan bae sampean mah. Ayo, ringkes, coba ngomong. Paperepan imalan saya. Kang, iya. Senajan kula selaku prajurit Kediri kaya-kaya bisa lemah kepengen bisa menuntaskan peperangan ini kan selawase papai dani mama nekut asal aja turu baik tuyuk. Baron, ngomong apa sih nak? Tadi sampai nuker tergulitik kumis. Kumis hilang. Kumis saya hilang. Pengumuman, pengumuman. Siapa sih nemu naya kumis? Kumis buat gulitik boy. Kumis gulitik bujulan lelangka.
Rangka. Dalaran Dek. Ya. Pirang dina kita menunggu atas kehadiran pimpinan kita Anjarwati. Sing lagi melebuan di sajroning gedung jimat melakukan triturat mata dadi papa maling kepengin anjolo bedama pusaka keagungan aring Kediri. Tapi ya sing sabar. Sing penting keberhasilan sing diutamakna kakang. Aja sampai wong-wong Kediri bisa ngawerui bahwa kris pusaka mau hilang. Jalaran te, jalaran te. Berarti prajurit-prajurit Kediri apa? Waspada kena nasa gerombol manusia sing ora dikenal. Ayo kita nembe bae ngomong. Nyata beli, nyata beli. Kau nyedak bata. Iya. Nyata buntelan langka. Apa? Buntelan. Kok? Kegere buntelan bayi wakato. Rayi. Satu kali 24 jam. Ala dene ana wong asin sing ora dikenal, semestine wajib lapor. Karo petugas sing berwajib terutama pribumi ya sambian-sambian kabeh. Anane sekelompok manusia kang ora dikenal iki kelawan gelagat mencurigakan, patut kita curigai. Sareh ning Kediri iki dilanda berbagai perahara kemelut kang berkecambuk. Apa maning nembe bae gedung pajimatan kebobolan berhasil maling mau boyong pilar kekuatan Kediri dalam keadaan selamat. Aja-aja manusia kang blegedak-blegedak ning petegalan iki patut dicurigai dua hati kang jahat setali tiga uang sekongkel kelawan pelaku penculikan atau pencurian pilar kekuatan Kediri mau sing lolos di gawang maling. Sawise tak rungokaken sabdalan pangandikan sira menyinggung kelawan hati sanubariku jelas. Sehingga kita merasakan timbul tanda tanya. Apa sebabe lan apa kebuktiane sehingga sira ngucap di hadapan aku mencurigakan. Ya walaupun tanpa bukti kita petugas pribumi patut mencurigai. Atusan bela. Beli atusan. Bakal beli atusan, bakal tekpai segegem atusan. Tapi aja nurut karo atasan. Ya. Bengi-bengi sirak layaban sebabatur lagi berbuat apa? Ora berbuat apa? Beli tekpai atusan sirak. Atusan yang di situ ya kok dingin, bakal jawab dingin. Kabeh ke bawah mula, nempel dibayar. Surane tangane menembus ya, jemilu-miluan kita nih kayak terditakoni. Bakal nurut karo atasan, berarti bak beli tekpai atusan. Aja kita sih ditakoni si mana bela. Ya kita nih pengen karo si raja. Ngomong. Serba salah ki posisi nih, lamun jujur kita nih ancur. Beli jujur lebur. Bakal nurut karo atasan bloli atusan. Nurut karo atasan bloli atusan. Bakal ol pengen oli atusan, aja percaya aja nurut karo atasan. Ayo pikir-pikir. Aja pusing-pusing boy. Nyeluk atusan beli. Atusan baik. Atusan baik ya bos. Pengen atusan. Ini baik ah. Bakal pengen dibayar karo atusan segegem. Jawab aja plentat, aja plentut, sing lempeng sing jujur. Lagi berbuat apa sira tengah wengi karo batur sekabe? Lagi apa sih ya? Jawab. Arep ngomong apa? Eh.
baka bungkam berituk pai duit atusan wisu tadi tadi orang mampu ning tangan priwen maaf pak pilihan sira oli beli lamun kita pan gumo kenang mampu tangannya sampean lagi apa iya lagi apa sih ayo takon maning atusan yang didisin ya kok dingin jawab dingin wong kerja nembe dibayar lagi nyolong mas nyolong? Iya apa sing dicolong? Ngomong apa? Mene sebelah kono kolak nemen wongku ya nabuknya temenan nyolong nyolong beras beras Melaka orang nyolong beras nyolong apa? Pari beli nyolong pari nyolong harta benda ora sing dicolong apa? Jawab. Apa? Tadi sampai nih temenan pengin ngerti. Astaga. Oh. Nyolong apa? Apa ini? Apa pun nunggu. Eh kayak wong lembean. Ah. Apa? Dua cangkem beli sira. Hari ini sih ngomong gunanya jangkem kanggo apa? Sampai aja wara-wara ya beli kerupuk lo ilo durung bukan ada durung ngomong durung apa ayo durung jong sing muni sing muni kalau kayak dupetak gila wedi aja wedi-wedi kakak ngomong mau bakal wedi ke atasan bakal beroli atusan lurus selamat tebal lah kita mau pengen jadi wong bener iya sing dicolong mau duduk apa-apa kena mas nyolong apa? Barangnya dawa kena ngunubles wong wah pusaka sejenis kayak konon pusaka pusaka nyolong ini ngendi? Ah nyolong ini ngendi? Iya kita mau rame lu tekang mana-mana nih cuman kerungu saklenting ning kuping cuman sebatas nganter sebatas nganter cuman sebatas membekingi membekingi baik dicandak lagi candak kenapa apa kesini sih dicandak tapi ya serba salah temen kita ning lebakian laksana sastra wis kawaja ibarat tabir wis terbuka nyata neng sampean-sampean kabeh sing gandengan baju rapatkan barisan susun potensi nasional ditangkap para penjilat ditangkap para penjahat ayo sampun ku atas ayo metu coba sing legaya lanjut terus pantamon candra mawa sandiwara pikpinane dinanom samsung alamate alamate prapati dul kudu sing berbener biar wong-wong Kediri pada modar kabeh ayo sedaya sami nyaksini sedaya sing sedaya sami hormati raweran Oi malam foto Rawi rantas Ya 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 Wait, out. Lirikan dia, bapak dan panci. Maju. Rawe, rawe, rawe. Maju sing mundur tetune gigi maju rebanganan
masih baik bocah kiri. Lawan Rizal. Mana? Awas. Rebangan, rebangiri. Hop. Sing maju tatune dada. Sing mundur si tatune kikir. Namai repa aja lali selawase. Cuit. Cuit. Rapat, dikit rapat. Kumpul. Kayak katon seklebat deh. Kayak katon seklebat deh. Jelas ya. Wong Kediri. Samono-mono baik. Koyongi. Sengaja ngadu akase balung rosan yang kulit. Kesucian tebal tangan. Lamun. Eh. Ngomong apa? Gak bisa. Iiii. Anapa maning? Ayo, sawise kita ngalakakan, kita kejar. Duh, kini rombongan apa ya? Alah, ya, anak suara. Daripada jagat bengi sepi arep ngamen bae ning rombongan singa Depok. Aha. Kumpul, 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 kumpul. Hey, hey, hey. Ayo, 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 rangda, rangda, rangda. Aduh. Ram, kayong pegel-pegel lari ada bokong kayong orang pegel. Hilang pegel. Mas, hilang pegel. Ayo mas. Ini darani potongan gitar Spanyol. Iya. Iya. Kibuce berhenti. Hei. Mumpung lagi nganggur. Mas. Anak kesempatan dalam kesempitan kini. Anak barang apa? Anak barang antik. Eh. Hai. Halo. Halo. Mendeca. Eh, lu gak mah ngendi bocah bikin aku. Hai cowok. Iku metu maning. La la la. Mabarep cu.
aja mengguri. Payung keder pandapak nasi yo. Dundang, dundang ditakoni, terus terus dikoko nyanyi. Lumayan kan. Kon ngamen. Ngamen ya kena. Kon lur duit, kon lur duit ya kena. Pang Melayu ngendi arburian pan pri bencakan aduh iringan ana wong ngarep kongkone melangkah enakan ya dudu wong ngrunok rombongan sing ngok meneh ngok is ngok meneh ayo ngok ayo ngok ayo ngok yo ngok gimana ngok Nok. Delat maning. Dalam-dalam tenang. Sireku sing endi? Anane kene iki, pinggir pesisir. Dewekan bae. Padhe gede dalang din. Oh. Dalam-dalam. Wis. Yes. Hah? Apa, Min? Apa, Min? Penyanyine maaf. Penyanyine. Goyang kanggo Bos Rafa Manunggal. Oh, Bos Rafa. Yo, terang dah bege bae wis. Kanggo Bos Rafa Bapakku Kanggo Ela Kanggo Ela Bapakku Ela Ibu Ela wong Mamaku Ela nek sing ayu dhewe Ayo Kanggo Ela tarik Kanggo Bos Rafa Kangge Bos Rafa Mamaku Ela Paperepa Pamedani Kanggo Sedulur Doyok iki Mas Suhar beli nogel jowo lata Mas Suhar Laka wong ngeyok Langkat ah Bali. Asik. Kang
apakah wis beli butu dicecak gila-gila ya Dewa Bataragu Arjokit Badut aduh aduh Ari Wong Mola bakal durung peragat tuh duka kendimin lebakian nafsu ningsun melawana di Wijaya aja lali papa erepan Ari Wong demen durung kelakon timbule penasaran kriwil cu sampai di mana jareng basane lamun ningsun durung ketemu kelawan Kang Mas Adi Wijaya papa ilde keding papa nai Papa Dani sampun ngelamun sunyane mati tenimbangin sun ora kelakon kelawan Kang Mas Adwijaya kesempatan iki sun kepengen tumek ananing tanah Kediri kaya ngapa janjine Kang Mas Adwijaya ciri wanci bagja diri kalesan wong lanang bakawis janji habis manis sepah dibuang ngomongnya pengen ngawin tapi buktinya di wong lanang koaiku ini lagi gelendengan beli berusin gue eling eling makan eling kien wongnya sing digulat gulat Masya Allah Mas apa? Kang Mas Adi Wijaya iya nah bener iki wonge sing digulat-gulat Siwanci bagja diri sampean dadi wong lanang Kang Mas aja sombong bakal dadi wong lanang kang gentleman janjine aja lecek lenong kiyeng macek emong ketulis kegawaning janji papai Johanang Johan sing duwe son abi dewe Anjarsari kelaya-laya Anjarsari ngudak-ngudak Kang Mas Adi Wijaya khusus kanggo ponakane kita siapa jeh kacung kewu ela karo wabau terus lan kabeh jajaran-jajaran apar desa Kang Mas sabar segalane kanggo mama kewu ela sarang mimi kewu ela sing paling prigel dewek Kang Mas Adi Wijaya sangga kelawan orang yang mana ayah kena cinta dan segagang kelawan awakmu lahir kelawan batin dunia sampai akhirat cinta dan segagang ora bakal berubah Siji maning kanggo Anjarsari khusus ayo gelangun jati pacare khusus kanggo den anom kowe ela mak mama kowe ela kita ora dibagi pirang wulan lawas pirang tahun jamane resep pegel sun ngarep
suci mulia laksana bareng segena kanggo pakowo ela pakowo ela pakowo ela pakowo ela pakowo ela terus Singgung bos sablon Mas Rosin bos sablon sekira kanggo panjak jejak bagi rata dibagi baturan ku antara ada para sepot duh Mas Rosin bos sablon siapa ora gampang yen wong bos sablon Mas pengen bunga duh bapak ela Rosin kosablon dewi tuh Mas Rosin saya obat kanggo bos sablon mama kuwu mak kanggo bos sablon bos sablon bos sablon Mas Rosin Mas Rosin kanggo mama kuwu kagak simpah dienten iki mbak yen mung kanggo mama kuwu pengen seneng ku bapak elang sulaya monggo ni mama kuwe lah ditandean aduh mama kuwe lah sawise balike man sayang mama kuwe lah segala suka duka bareng-bareng mama kuwe lah obat mama kuwe lah eling eling bong sabar bos sablon sabar sik obat Mama kuwela kali kene di kemudalane kursus kanggo kuwela senajan sun pegel nonggonane bos sablon sayang kanggo wabau cuma bos sablon kanggo papai ane bisa lekone mama kuwela Bos sablon, bos sablon, mas osin, mas osin, mas osin. Ora gampang, mas osin. Yen wong kepengen bunga, mama ela. Kudu bareng lakoni mas osin, larani weten mama kuwu ela sayang. Kanggo bos sablon, mas osin, mas osin, mas osin. Gampang yen wong kepengen seneng tukus posir kudu gelem lakoni barang sing susah mama kudu ela muga-muga sawise kita punya mama kuela aja pada mas osin kita sulaya mas osin mas osin moga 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 sewise kita senang segala suka duka bareng bareng
Sok matur kesuwun. Ya. Kanggo Mas Osin Bos Sablon. Kanggo Mamaku Ela. Terus sing gagah dewek sing ganteng dewek. Iya, pas. Kanggo Papai Ani. Terus sing gagah dewek, sedulur dewek lan kabeh sejen-sejene. Termasuk seperangkap desa. Pripun kan Anjara Sari? Terus terang Anjara Sari tresna kelawan Ade Wijaya. Tresna Kang Mas. Yakin. Tapi Kang Mas, Anjara Sari wis ditahan kelawan sampean. Apa wis maksudnya? Kepengen dikawin ning sampean. Tapi Kang Mas, pada Anjara Sari kawin kelawan sampean, insune pengen nyicipi dimin. Anjara Sari? Apa bahasa nyicipi? Aduh, indah-indah beri ngerti wong lanang. Ari wong wadon mah bakal wis pasrah, nyah jiwa nyah raga. Aja pura-pura dadi wong lanang, Mas. Anjara Sari. Dari sira sadurunge dadi siji. Iya. Sira kepengen nyicipi dingin serabine. Iya. Serabine kepengen dicicipi. Kok dimin Kang, Mas? Lamun kita nemong? Mong? Bodoh sampean dadi wong lanang. Apa maksudmu? Semene Anjara Sari wis pasrah jiwa raga kanggo sampean. Beli susah nunggu kawin maning, ayo sekian Kang Mas, 5 menit out beres. Anjara Sari, kula Kang Mas. Aja gampang ngomong. Apa sih? Ning kene akeh wong lanang-lanangan lah ka wong wadone. Wis biasa kita mah. Sira lamun nglayani wong aparat desa bakal bodol. Eh Kang Mas, aja maning aparat desa nomor 10, selawe tak layani beli wulung. Aja sombong anak bibitane. Siapa bibitane? Pengen weruh. Kokon mene. Pilih. Sapa sing paling gede pipitane? Disebuti kabearane. Ambrolno. Hei Kang Mas. Apa? Aja paling ambrol kita kuis nganggo obat kuat gini Mas. Kamu ngeladeni wong lanang. Anjara Sari. Ngundang apa? Sira kaya udut terwujud yang manusia biasa sira. Apa sih Kang Mas? Paingan tanpa paingan. Kediri jadi geger adir jadi sira biang keroke. Oh, Adi Wijaya. Apa? Kawitan gawe lantaran bongkane sapa sira nolak cinta ning sun Anjara Sari lebak yen isun gawe karang abang ana wong Kediri. Anjara Sari ana paran aja belajar masang benang meluncur kait main kartu di belakang layar sira. Hari ini semuanya akan berakhir seperti lautan ada pantainya, seperti daratan ada tepinya. Seorang pengembara pun akan berhenti pada tujuannya. Siapa yang berhak menatap langit cerah dengan sinar matahari di esok hari? Apakah Sira dan kita akan bisa menikmati suasana pagi? Persetan kelaman utama ini bendrong Sira. Kurang ajar Sira ya. Manusia biadab. Aduh, esok-esok pengen bendrongan keding. Hayo cadi lawan. Bendrong. Kong hormati Bapak Kuwu. Enda sempurna. Eh, Bapak Kuwu beli mancing-mancing. Kok mancing? Iya, apa bae sawere, Ju. Kare milih pengen sing arepan biasa ning arep. Singiringan biasa singiringan apa manis singguri ayo Mas biasa maju terus pantai mundur sing maju tatu neng dadakan kuele sing mundur sing tatu gigire rebanganan rebangiri papeke rebangiri lir kadia babada pamce lawan isun sing maju tatune dada sing mundur sing papai hilda tatu gigire Papai Ani, Papai Repan, Papai Murgiono, Papai Dani, Emakan saya. Sekarukir, sekarukir, kabar wasu. Mami Jan, tinggal pilih, pengennya sing arep tak sing maju tatu dede. Sing mundur sing Pos Candra Mawang Mimi Nur Dewe
sedulur sing paling sayang sing mundur tetune gigir rebangan rebang iri lir kadine babadan paci lir kadine babadan paci paperepan papai murkiono papai dan ikan nyakseni di sing nyodir papai ga sing maju nih mami jandewa di rebanganan rebang iri rebanganan marebang iri sekarukir ember waktu apa Hilda iya papa Agung kang nyodere lurus sing enak cuk. Tiba lurus sing enak cuk. Aduh iya sing enak. Di lemes gedes. Padhi men gak kan Mas Adi Wijaya. Anjar Sari. Kene ilmu apa sih ditibakake ning awak ingsun Anjar Sari Kang Mas. Nganti lumpuh ingsun Kang Mas. Wong becik sih pasti ketitik. Pasti titik Anjarasari kula Kang Mas alaile lepak sing paraneng panu ning endi tanah sing lepak pasti ana panu sapa manusane kang seneng luru masalah bakal nanggung ning dosane wong ala pasti kedaren sira wis ampun Anjarasari. Ampun Kang Mas wis pasrah kula mecegarep dapak kena wis kaduh Kang Mas kalah. Dari sira kepengin urip. Aduh pengen urip. Kepengin waras. Pengen waras Kang. Pengen selamat. Pengen bisa tangi maning Kang Mas. Bener. Sekage Kang Mas wis kula ora garep gawe keributan ning kota Kediri Kang Mas. Sesambat ya aduh Gusti. Anjarasari. Awas sing ati-ati perlu sirentek warasaken seperti semula. Pripun sih Kang Mas? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wong irang tipis lambene. Walasama'i wawasami olami. Ya Allah, segala kekuatan di atas kekuatan berilah kekuatan untuk menyembuhkan Anjarasari asar waras yun waras asar sehat yun sehat yun selamat dunia sampai akhir hop hop siap gawe bobet silawase ala bisa tangi ya gampang temen ini ngobatan aneh kayak mamak gue lah ya gampang jaluk duit gari nyadong iya ndonga gari nyadong tergantung amal perbuatane Kang Mas iya saiki sun Anjar Sari ngaku wong becik pasti ketitik sanalika mawin sun gawe onar ananing pemerintahan Kediri iya sun ngerasa kasoran kula saiki pasrah lawan sampean Kang Mas tulung Kang Mas kula njaluk dikawin Kang Mas Anjar Sari iki kula dari sira maksa kepen dadi siji iki Kang Mas bener bagi dadi nomor pira kawula sayang Anjar Sari kula Kang Mas lamun sira temen-temenan kepengin dadi permaya surine isun ayo kita mulih marang kraton Kediri ayo Kang Mas mangga tapi tulung ana syarate apa iku syarate
kabeh seluruh kekuatan pasukan berani mati. Ciri pasukan guring-guring anane gunung dieng. Kongkun dihentikan segala perbuatane. Aja sampai perbuatan balelo. Aja sampai rakyat kang dadi korban. Kang Mas Adiwijaya. Aja khawatir sampean kelawan ucapan insun Anjarsari. Bagian wadon insun tanggung jawab kang Mas. Mengko pasukan insun kongkon mundur kang Mas. Siang damiin mabak jadiri. Anjarsari. Ayo kang Mas. Ayo kita peperangan mulih marang Kraton Kediri. Ayo kang Mas, kaget kang Mas. Asin nama diuyahkan abisin. Abisin Ari abdi, abdi abdi isin. Ari abdi, abdi abdi isin. Isin nama alim sorangan. Papai agung alim sorangan. Ari rangda, rangda rangda tua. Balik pikir kaya bocah. Yen laku digaya gaya wadolop. Ora kari surilan kaca. Asik. Ari kacang, kacang asin deui. Ari asin, asin di uya. Abisin, abisin wadolop. Ari abdi, abdi isin. Isin nama alim sorangan. Genian ma alim sorangan. Wis, aja tutup kenalah. Ari keisinan ma wis. Bawa. Nen sayang. Nah, siapa kuno? Aja bari ngedang sudah keluar belakang. Boyoknya lara. Bocah maning kelek. Sampai pada udah ngol kita sing sore. Boyoknya lara wali. Kelek tanin jidok. Orang saya cari kemana-mana orang yang dilemak saja di sini. Kan kita tembelak apa dilemakku? Kemana bae sih lu? Jawab bae. Oh maaf. Pinggir bapakku goblok bocokku. Oh iya iya. Kita harus tampil bedah. Bedah tersuai. Sing tampilannya sejen kok. Beda. Iyalah mengkonon. Aja sobut jeraku. Saya kunggulati sira. Lah ini lu aja dicampur-campur kali ngomong begitu ngulati sira. Iprak, prapak, prapak gini. Ya prapak gak bisa jawab. Pakailah bahasa Indonesia yang gaik-gaik. Gaik-gaik dah gogo. Anu yang baik-baik. Bocah bluru anak gegeronder sira makna. Gegeronder. Oke. Prajurit, prajurit, prajurit. Bu, di sembarangan pak. Tang jurus apa? Silakan. Serang. Jurus yang pertama. Siap. Gerak. Iya, ndak mengharapkan baris-baris. Engkau apel mas Senen. Ayo. Bak apel nganggo kelambine sagram ya. Ya Allah sagram. Sing seragam ngono. Iya. Sagram telu. Gerakan kayak jurus ya. Sing siap. Pertama. Gerakan. Woi. Wahai tidak ditanya ku copet bocahku karo kendang udah apa iku anjruk iya karo kendang jeng kono mesti gak serempah gede juga kendang emang gede gak gede gede bohong kan kono gede gak duduk kenang sehat gede penyakit duduk apa sih kejebur nih langa lantung iya ada karet bocahku silahkan jurus yang pertama jurus yang pertama oh. Set, hap, set di tandak, tap, rekek, slep, copet, slep, copet, slep. Jurus apa? Copet si bocahku. Wah, jujur jurus copet goblok. Jurus apa kuno? Kuan singarane jurus telepat. Telepat si apa? Telepat apa? Telepat telepat. Oh, ya mau ngomong ke nyolong. Copet. Pantesan kono. Ya copet. Nah, nah, masih penasaran gua sih lama ya lo. Ayo. Jurus si nomor loro. Sing loro. Serata. Ha. Ha. Ya,
jaluk. Jaluk apa? Jaluk duit. Entok maning bae modal reang. Ini pacok iba ae. Nang tahan kah? Oke, jurus yang terakhir kare kudu ngomong mah. Tebakan jurus apa ke? Tah, bae musik. Cirane jurus ge sing bener mekonen mah bener dengan wong jaluk. Jaluk. Dudu ini mujalak, mujalak ge mujalak. Ini jalak apa? Dudu jalak sungguh dudu. Jalak watu. Dudu jalak watu. Kare konon? Jalak jaluk. Ya pada bae jaluk ngarane. Tampiling sudah. Jurus yang terakhir. Rok, yang terakhir. Apa belenak contoh lainnya sudah. Belenak dilepeakan, dibungkus plastik, ngobok tuan hilang. Eh, sega kuning. Ayo. Belakang. Menang sudah, menang. Kok turun dulu sekarang aja. Wis mati wis. Apa unik? Eh, turun-turun tak kena. Wis mati wis. Ya. Kikuk. Ah, kikuk ya. Tidak kita nupin-nipin. Stop! Lah, weruh kita gak jurus pun mah. Eh, arep ngengkol apa kudu dompleng apa? Ngengkol jukung. Iya. Loh. Eh, jangan melir-melir. Melir. Guna jurus apa konenku? Ngengkol jukung wis masa bener ah. Ya, batur dewa kadurung percaya. Aku goblok mah goblok bae siraku. Berarti sira mah bener-bener ora percaya nek gelut pinter silat ku ya. Ya belum percaya lah. Nang lop. Bocah ganteng sing cungure rata. Waduh, sakrim. Dengeken. Dengeken siapa? Ro kena goblok. Ai. Ro ngo kena. Iya. Mumpung kriot ketemu karo wong prak-prak. Oh. Termasuk mamaku seaparate. Mamaku wae lah. Nah. Pokoknya seni. Oh, iya, wah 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 wah. Mertua ya. Cena mertua. Mertua. Dikejar-kejar ndase angel banget. Lempo ya. Lempo. Asoran ya. Asoran kalah. Makanya greot jangan dilawang. Iya dilawang tuli kelindes wong. Anu jangan dilawan. Dudu sira bae sing duwe ilmu. Maksude dolep ku duwe ilmu. Siraku duwe. Lah mun sira bener-bener sakti. Candak sikile dolep 50.000. Goblok goblok hari wong sakti mah gemuyu gak wajar. Lah ya arep gemuyu sampe kagok. Wong ngampek. Dolok. Nun. Rongokaken. Ya. Rawe-rawe rantas. Terus malang-malang putung. Cek tandak sikile gempor sirah. Ora usah truk apa candang lamun bisa. Nah iki mendi aja iki. Masa kena wis masa kena wong sakti dolop mah aja maning lawan greot lawan kolektor dia bisa ngilang kita mah ngarep apa sakatewo bayar nang sakatewo.
Ayo. Pira. Waduh, war. 50.000. Enggak berani. Mau dicandang layu-layu, yen marek dhewek 100.000. Sikil 50.000 goblok. Endah 100.000 blokon. Arep bayar kasirmu. Arep. Bayar beli ki. 50.000 bayar goblok. Hah? 50.000. Tetep bayar. 100.000. Hari 100 kamu sangat gede ndi? Lah lu takon. Ya gede 100 oon. Gede pira? 100. Ya wis mene susuk 50. Wah, beli umum masa jagoan susuk. Kayak warung bayi nyusuki. Eh, sirane bisa ngitung beli sih. Isikil kisah kamu. Geot. Hah. Kita ke duitmu. Ya. Candakan sikile dolo. Lamun kena 50.000. Beli bayar ki. Ayo. Ingat. Aja maling-malingan lidah beli bebalung candakan. Canda. Perbaik tak pukul sirah. Rasa larut cecak lainnya sirah. Wis kongko sore dengan ceniku. Ya itu lagi usum. Cepat bayar. Aja maling-malingan ilat beli bebalung. Gini durung kering gini lambek ki. Lambek garing sih goblok. Lambek kayak kelengkung garing. Wah, bocah sowak sih sama. Suntik yang gratis. Di mana? Di BFJS. Oh, lah BFJS. Siraku ngomong dak tok ini sira. Ini sing dibayar. Pinggir mama kubuk ini siraku. Iya suntik sing dibayar itu. Suntik beli bayar tutup BFJS. Hari konan BFJS. Hari BF. BF mambek wanira. Cembrah kena ngelara ora bae. Ya wis, nanti saya kamu suntik bareng. Bareng karo apa? Ora bareng karo mamaku suntik e ora. Orang ibuku bu? Oh orang kuno lagi apa sih lah barang-barang? Orang pelebe. Orang karma pelebe orang. Orang kuno kau apa? Pengen barang. Iya. Karo ayam negeri. Iya suntik vaksin. Trongo. Ayo gua. Kau hormati mama kau. Sirane joget ya jangkai nek. Nanti. Tanah tengah-tengah laut. Lo aku ker. Ayo musrik. Musrik. Apa musrik bu? Anu musik. Musik. Ana singkatannya beli. Apa kono? Musik itu ada artinya. Artinya? Musik. Wong lemu sih kile musik. Tukang kendang. Tukang kendang lemu. Ayo nang. Ah, kanggo ngormati wong prapak ah. Lagune ana sing bacakan ana. Oh, pinter bae. Ayo bacakan baringan. Pening kene aja suwe suwe lawas hubungan larang hati ini ayo ae mamaku udah silampu pegel nyabaranane pak uel ngukur usus selawase ketekan batin mamaku masyarakat Prapak Kidul tercinta. Kanggo mamaku Ela, matur kesuwun. Kanggo panitia sedekah bumi. Modal cinta.
aku elak kanggung sinduwe prakmak kidul ayani kanggung ayani bos per mader jagat amba apa sih wadon masih rat pada pating lampu arep kering pengene pegel nyabaranane ngukur usus selawase bos ber percuma awin bos ber sing paling eman kanggo bos ber cukup sampe ningkene kanggo bos ber tersayang ajak lalen aku bapak kubrak pakidul bapak ora ketinggalan kanggo sing duwe Candra Mawa kanggo bos Agjo karo istri tercinta sareng ibune sing duwe Candra Mawa bapak kumela kanggo bos PR kanggo sing sosial kader jaga tambak no kayu masih lega pada pating klek-klek arep kering anasing bengkek ah bocah sewa lagu e belum makanan siapa sih kulit sikile ku beli katun beli katun nganggo roke dawa rok panjang roke dawa sikile cendek ya walik kuno roket dawa uangnya cendek iya jadi ketutupan ketutupan main ge iya tas ge pindah neng bes yang hormati masih kangge mamaku Ela sareng ibuku Nekedi kanggo sing masih setia karo Candra Mawa di ge boy manis kangge Mama dan Anom Sangcu Minangka pimpinan Candra Mawa Apa sih? Gage Elin
kameramen gue syuting. Hadirin pirsawan yang berbahagia, Bapak Panitia yang kami hormati, sayang seribu sayang, walaupun cerita ini masih panjang, namun waktu pula yang memisahkan kita. Apabila ada kata kurang luasa, sindir kurang terukir, maklum saya ini insan biasa, tempatnya lalin.